Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki ku fasal swiji. Ibarating fasal ing dalem nerangake pira-pira fi adabil istiqozi ing dalem nerangake utawa mertelakake pira-pira tata kramaning glilir tangi minan naumi saking turu. Fa idastaiqota monggo ari kalane utawa tatkalane amring lilir sapa sira minan naumi saking turu fajtahid monggo nemen-nemenono sapa sira antastai qadha ing yen tangi sira qabla tulungil fajri ing dalem sadurunge metune fajar. Wal takun lan becik ana sapa sira apa awalu kawitane ma barang yajri kang mlaku ngala qalbika ing ngatasé ati sira walisanika lan ing ngatasé lisanira iku zikrullah taala zikir marang Gusti Allah taala. Fakul monggo maca sapa sira ninda dalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono glilir tangi saka turu maca alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdu tawi sekabehing puji iku lillahi kagungane Gusti Allah. Alladzi kang ahyana wis nguripake sapa Allah na ing kita ba'dama amatana ing dalem sawise mateni sapa Allah na ing kita wa ilaihi lan iku maring Allah an-nusyur utawi kumpul. Dadi tata carane wong nglilir tangi saka turu kowe dikon sadurunge metune fajar. Lah sakwise tangi banjur zikir. Zikir maca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bishawab.